Layang. Kompetensi dasar 3.4 Memahami struktur teks unsur kebahasaan dalam menulis berbagai jenis surat, iklan, dan reklame sesuai dengan konteks. 4.4 Menulis berbagai jenis surat, iklan, dan reklame sesuai dengan kaidah dan konteks. Indikator 3.4.1 Mengidentifikasi berbagai jenis surat. 3.4.2 Mengidentifikasi struktur teks surat pribadi. 3.4.3 Mengidentifikasi unsur kebahasaan dalam surat pribadi. 3.4.4 Menjelaskan kaidah penulisan surat pribadi. 3.4.5 Mengidentifikasi struktur teks surat resmi. 3.4.6 Mengidentifikasi unsur kebahasaan dalam surat resmi. 3.4.7 Menjelaskan kaidah penulisan surat resmi. 4.4.1 Menulis surat pribadi. 4.4.2 Menulis surat resmi. 4.4.3 Mengomentari hasil pekerjaan teman. Layang utawa nawala yaiku basa sing diaturake nganggo tulisan utawa salah sijining piranti komunikasi kang awujud tulisan. Layang pribadi iku wujude kaya layang lumrahe. Sing dadi pratandane menawa layang iku kalebu layang pribadi yaiku pigunane. Tegese layang mau digunakake pribadi marang pribadi lan isine ngrembug perkara pribadi utawa ora perkara kedinasan. Mula saka kuwi, basa sing digunakake ing layang pribadi luwih longgar. Karepe, basa ing layang pribadi ora kaiket dening aturan-aturan kang baku, nanging mung kaiket dening peprenah antarane kang ngirim lan kang dikirimi layang. Basa layang pribadi bisa ngoko utawa bisa krama, gumantung kalungguhane wong sing dikirimi layang. Menawa sing dikirimi layang kuwi kanca sapadha-padha nggunakake basa ngoko wae. Ananging yen sing nampa layang kuwi wong sing luwih dhuwur utawa wong sing luwih tuwa, prayogane layang mau ditulis nganggo basa krama. Pangertene layang ganep yaiku sing isine jangkep, nggunakake unggah-ungguh sing trep nganggo bebuka isi panutup, tanggal peprenah lan tanda tangan serta jeneng sing ngirim. Perangane layang ganep ana titi mangsa, adangiyah, salam pambuka, purwaka basa, surasa basa, wasana basa, salam panutup, peprenah, tapa asta lan asma panyerat. Tuladhane layang ganep kaya ana sing ning layar. Layang resmi. Tuladha layang resmi utawa layang dinas kaya sing ana ning layar. Pambedane layang resmi biasane gawe kop utawa kepala surat, nomor perihal, lampiran, dene layang pribadi ora. Loro, basa lan penulisane layang resmi gawe basa sing baku lan penak dingerteni. Telu, layang resmi biasane ditunjukne marang badan perusahaan utawa liyane. Yen layang pribadi biasane kanggo kerabat, dulur lan kanca.